goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Maka jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Kabar pisan impen yen pinuju cekati Wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana apa dereng- tate bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah, amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Kre. Aku tiba aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga gawat yang ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto Oh, sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep, Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Apa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku ngesuwi ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Alah Om lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Ning Nggih. kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya kayak Gayung aku karo Mas bersambut Bayu. Mas Bayu. Kayak Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Nek tonyo tenan Mas. Soper. Ah. Wong ngene wong ngarepe. Seneng, Iki kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng Seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wong dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karawak dhewe lali. Karawak dhewe lali. Lah iya. Kok dianggep Malah dianggep tekon. dianggep iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. pacare nggih? Ora, Pak Cari sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Cari wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang rene. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Wablok pisane kok. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, ya gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, katan nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Eh, Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, Nah. ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngono. Pacaran. Ya ora ngerti ngajak ngono kuwi. medeng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara sih. Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang mbak ya umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem Jane denapi. apa? Siramu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pergi belakang Mas Yudo. nek ngono. Lah lah moh gah elek nek. Pripun? ngono. Lah Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, dike ganjel ngene, nimburi ngono. Ya ora wong. Masa nek blangkono kena nggo dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Nah. Lah. Ya ya Sampeyan ya. padha diganjel. kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Jeli, Ger, jeli, ger. nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Ora susul lagi to. wis. Lah. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ya, rada dingono saiki. Kita tae rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing Bawa, gagah. bawa sih. Bawa. Titingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo. Iki moto ya
Ora motor nesu. enek-enek. Ora Ya, nesu. biar Ngene, menyatu. Disilak ngene, silak ngene. Oh iya iya iki modele anu ki. Ah, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. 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 Ayo, bawa dana kula situasi. Mas. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo Mas. Pamit aku. Amin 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 ya Allah amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora umum. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugas dalang ki ya ngomong kok. Koyo ora koyo kanca karo sisek kan meneng. Ya, ora turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Pamintaku muni kowe lambene ngene ku. Piye lah mau mrene? Mosok wis ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasi. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. ora omong aku tresna tenan jare ngono kuwi Ayo. Coba. Jare. Oh, sik lah. Urang apa-apa ya wis jare. omong sik Jare. Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane piye? Rasane piye, Dol? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jaluan. Jaluan dek. Lah gawa dolop ae ya. Nimas. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dipeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Pamintaku nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh ngeterne bae suntik to, Mbak. Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa? Gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya sing gandeng kok mesra. ngene? Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Ya, ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Lho, Ayo saking- coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih, Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iya iso. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yai. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong seneng. bambangan kok iso. Seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. Ping Kedawan telu. malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Main selek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Dene telu wae. Atut.
marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki contohno kan kaya malu. Tapuk contone Pak. Tapuk ngene lho. Lah, tapuk. Lah nek ngene iki Ngene jelentrek. iki nyentik. Lah, nyentik. Tapuk ngene. Nek iki jelentrek. Lah, iki nyentik napuk piye? Napuk piye? Oh, Tapuk ngene tapuk. Napuk iki. Pak. Lah, nyentik. Ngono. Pak Racik, Pak Care. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. iku masker sopo? Lah putih-putih ora masker. Iki untut. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti mesti. Noah kalepel saiki. Yo. Ing Sarina. Ing sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Tatan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lah. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijik? Lamang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo. Lamun Dilarang adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, kan? Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek orang madep aku kok. Madepe ning Madep niken. iki. Heeh. Kamu madep sini ndak boleh. Kok iso nangis? Kowe iki lho nyapa kok malah Lah, iya. nangis sih lho. Wong ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutuk nang kene iki gararan gone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa
Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sida asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Rondo iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Bukan. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indomimilan mintuna. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Rondo. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hana tepi wajib. Alah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Yang nganggo mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setia tuhu. Yo, cahayu Duk Niken. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki. Sing joget khusus Mas Rondo. Ayo. Kembang kangen nganti kamu lewat kembang kangen Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti Marem. nyaplok. Marem. keluar. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong Lah wedok kene pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Ora lara apa. Jenglengane. Gak apa-apa. Kan ngogle-ogle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarak. Ya Beci. Pelekne kowe Malah iki. beci kok. Ye, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno jan. Trime sawe suwe. Ayo kanto menek. Nanti kono ku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Aku to. njajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan trime sawe suwe. Ayo kanto menek. Nanti kono ku nangis. Alah, Rapat, ora Kecepetan mbok kowe. mati kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan trime sawe suwe. Ayo kanto menek. Nanti kono ku nangis. Alah, telat.
Sampai telat lho. Rasa gelo. Rasa gelo. Ku ana ijole. Tak tambani. Ana ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, aja cedak aku. Kacau selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Sak pantes. Suci ki atine resik. Ngawur. Model ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. meneng cep wis cep. Kaya diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Maka diwiti wasi tadi. Maka, ya Mbak. Wasi tadi saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop, Mbak Suci lulus iki itu hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem jenengan ya iki. Ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar. Ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem Suwun panjenengan. Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya, layangnya diwaca. Ya, kayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Do meteng. Yo.
Do meteng. Dumateng. Dumateng ada mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Apa Bang Mekar opo yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urek tenan. TKT njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo diaturke pepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo langgame sik. Monggo ayo. Iki nang ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan sini tansah dielingke wis wartine padha didangke Monggo pur sedaya. Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yudha. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angentene. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, Nggih. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping loro. Ora iki ya, ora nek mondole iki lho Ora nek enak. mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Mbok ya dienggo. Wah, sopan. Nah, ben kita nek kaya wong. Ha iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkurinasa nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinasa. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenan, Nuk. Ayo. Monggo. Rinasa. Nah. Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Bang. Oh, anu. Trenyo. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek breskere. Mengelek kaya nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong nampa. Dijirut. Arekane wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Alah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karena
panas. Ya ora apa-apa, dimpet ae dimpet tahan. Ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Lapat. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti das apa? Das truk. Ya copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. aja ganggu. Yuk Ken, lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu, tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. enten apa? Nyapa? Sire ndas kepan sire kon selulup. Ah iya, gitu Ah, sekali ya. Bener saya cocok Bener. maleres Pak Nggih, nggih. Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Ah, karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra HP-an. Kok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadani
Oh, ganti modal. Ayo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Tak medeni blas. Ora medeni piye ta? Masa kono ini kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Biasanya sampean matane pikep kok ya biasanya. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mang. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memanik. Nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro yo, serampatke sing yo. Bawa yo, serampat yo. La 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 la. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa ta? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Iki aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah lho. kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wis jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah, ya wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi Didodo nyoh dodo ngono. ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 yo. Yo nan kendangano. Kendangano, Yo. dah. Yo. Wes enak. Oh, sik ta sabar. Salah. Ya.
niki. Awala. Nawala. Apik ya. Apik, apik. Kaya dolo-dolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane ngono lho. Model iku kaya ngendangi wong mengi. Gaya alun-alun. Monggo dipun Rasa gelo. Monggo Niki dipun- wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, oke, Maka, oke. ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo, ayo, yo, yo, yo. Monggo. Ya, Nduk. Esuk awane ngomate ora Yoran nang goleki sing tak sayang. Aglar kang samya bebo Pindara bingkang samudra